Apa? Kacau. Iya, sungguh enak kan lo? Enggak. Maaf ya dok, bu, bapak orang itu ngkai kebahagiaan. Enggak apa-apa, Pak. Terus saya bapak ganggu usaha. Oh, iki apa nanti? Sing sabar ya, Nduk. Engko enek rezekine dhewe. Iya, Bu. Kenapa ya wong gue? Sakno tenan ya. Enak kenapa iki kok waktu gede kabeh? Ini lho pak, diusir sama yang kontrakan. Kontrak di tempat saya mau. Ya, pinten lho pak. 1 bulan saya kasih gratis. Nanti selanjutnya 500 per bulan aja. Gimana? Gimana ini? Juga RP sampean toh. Gimana? Gak apa-apa pak. Gak apa-apa. Ya udah, yuk saya kasih lihat. Ayo, Nduk. Omae wapi ya, Bu. Iya, kapan yuk kene duwe? Dari lawati sih, Bu. Amin. Iki kuncine, nggih. Matur suwun nggih pak. Nggih. Mugi-mugi rezekine lancar nggih pak. Amin. Wis jenenge tahan lama aku balik. Jual sing apik ya. Wes, sehat. Bu, kilo bu kuncine. Ayo bu, alhamdulillah oleh kontrakan bu san. Oh iya, alhamdulillah. Ayo, Nduk. Bu, tak iwangi ae. Gak usah. Gak apa-apa dari kaki ibu kasal. Halah, gak apa-apa. Sampean lo dan dolan sik, sampean tahannya. Nanti gak tak iwangi. Tenang, gak apa-apa. Bapak ya berarti mulai. Tenang. Terus no, aku tak dolan ya. Hati-hati. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku dolan nek dia. Ini mas. Ini tuh. Itu kayak bocah. Ayahnya gak tau ketok kene. Oh, cah itu kondino wi. Ayo diparani ya, Cen. Ayo. Yuk. Sopo wi? Jangan cah pembuli. Cahnya dia? Iya. Kenapa no? Mandi. Kono. Jangan mau gak bawa lo. Kan emang tak kowe. Canda. Cuma ta. Jenengmu sapa? Keita. Aku Kania. Iya. Aku Wulan. Iya. Aku Najwa. Najwa. Ya wes ya. Kene dhisik. BTW omahmu sandi? Kae. Oh ya wes. Engko kene dolan ya. Iya. Dhisik. Ayo. Iya. Sapa ki? Kok sereman? Sawat seneng. Ya bisa kenapa no? Mandi kok. Ora tau temon. Aku lagi pindah. Mau pindah kan. Pindah di ngono. Jeneng tuh bisa. Jeneng kok dado. Wes. Woi mau apa satu mangkring? Ayo saya. Ya. Coba. Tapi apa deh? Tas apa wi? PP tas sih. Duh.
Ambo mending wae wong wedok iki. Terus ben oke nang segene iki. Kayaknya barangku anak sih ketinggalan deh. Barang apa? Tas BHP ku. Nandi. Ayo balik Rono. Oh iya, wes no, ayo. Iya. Enak siapa wih? Ayo bisa juga. Ayo. Ana boy. Iki loh, kasih. Masa sama lho, Mbak? Iya, kasih kancaku carry lo mas. Makane lho, Mbak. Nak dolanan iki nak delok-delok to bareng iki. Lah, sepurane. Iya, aku pengen ngomong. Kamu ngapa? Piye piye? Dia mau, aku pas mau aku anyar. Aku mau yuk. Sing mau itu tadi yuk. Betul. Jenenge sapa? Bisa. Mesti kese yo. Iya. Jadi piye? Yang menurut piye? Tapi emang ini gak sih? Iya. Pikir menyisan percaya. Masa pengin? Iya, cuma di Yo iki mau becak iki yo wakrab model. Ih, wes seneng yo. Iya. Enggak kok, biasa ae. Serius. Aneh. Ancen. Aku seneng rondo pinggir rumah gitu loh. Anjir, Seneng kok rondo. terus ya. Aku cuma takok, kok main nak ndi? Main di kono. Sing medun kono iki. Heeh. Apa kena parani yo? Ayo. Ayo. Ini main. Ayo SN kowe dong. Iki. Parani gak sih? Kok kuwi? Aku ditelepon ke bapakku. Halo. Ah, iya Pak, berarti aku mulai. Kenapa, Bul? Aku tuh kan mulai mbek bapakku. Kok iso mulai? Lo piye to ora? Ya yo aku to mulai bereng. Piye nek kene kita wedo, kene ket isuk tulen. Sampai awan. Yo dolan piye Mas? Alang. Ayo mulai ndak seneni bapakmu. Ayo yuk. Bisa ya. Wis apa iki piye? Langsung. Sungai kok wis naik. Bang Paul. Aku bingung, gebabut bareng. Yo. Cak duduk iki waneh. Ditinggal bareng lo mau apa kok? Ene mau apa sih? Sengaja gitu. Iki omahe to jere. Apa? Mending bijuk ya ajak makan-makan. Piye ngono ya? Kok boleh ya? Manfaat ya iya. Ayo. Iki ore kontrakane Pak Prapto ya. Oh iya, kontrakan Pak Prapto. Iku. Oh iya, sing dipis-pis yo. Iya, karena mancing koyo jembatan rebung. Sarungan, kopiah miring. Nah, aku Kayak sate Madura iya. cilok. Oh iya udah kalau cilok. Betul cilok ngarepe pom bensin lho. Celok ya? Ya, ayo. Assalamualaikum. Cak Wina. Anak apa berani? Korok kakakku. Waalaikumsalam. Jalan cicak ini coba. Aku iki. Cepat ya. Seleng kok gelem melok caca mangan ora engko sore. Nondi. Lah gampang karek melok ae kok. Ayo. Ya wis no, ayo. Sore ya. Ya. Wis no. Adios. Kenapa? Aku mau berhasil dengan saya. Saya sapa? Canyar mau toh. Keza. Tapi apa kene? Tak jai tak bicu ini mau tak jai mana. Pas sore kok iso ora? Pergi iso. Wes sore iki. Iya iya sore. Ya wis aku mangan kene wae, adem. Mbek aku ya wis PW. Mangan opo? Lu di mana jambu? Mana jambu? Iya, mbek banyu. Jadi mah tak seneng nyolong. Nyolong jambu. Cocok. Tapi gak seneng ngomong canyar loh. Apa nih? Puli. Yes. Masuk para. Iya. Masuk. Masuk. Kalau saya ini. Ini kita kok so wait. Chicken aja guys. Chicken aja. Dapur. Iya. Apa to ngomongin entok kok ra? Iya. Bisa ora ae,
Wes ta. Nah, tak wangi sih. Nah, tak diblokno. Lu ceblak. Yang parah ngono kuwi. Gowo kayak ngono iki gak iso. Lho yo padahal sak mono tok. Iso nang apa? Nangis. Aja nangis to. Apa aku demo? Dosa rasa. Mungkin lo TV rasa. Ayo. Mas berapa? Assalamualaikum Pak Ustaz. Waalaikumsalam. Napa Pak tekan rene iki? Niku Pak. Alhamdulillah kontrakan kula payu Pak. Alhamdulillah. Enak tapi nih Pak. Apa itu? Sing nginep iki keluarga dan kula iki sakno Pak. Sakno piye? Mergo kontrakan lawas kuwi diusir. Nek kok iso diusir? Mboten kertos kula Pak. Jadi kula saulan kayak gratis lah. Aku gelem lho nek gratis. Kok kowe gelem to Pak? Pak? Ora Pak guyon Pak. Nah, zaman saya itu emang ngomong kan agak susah Pak, ekonominya turun. Wes awak muni coba tadi bocah kuwi. Soale sawi susah. Duh, Pak, ana apa Pak iku rame-rame? Saya gak asing suaranya. Ayo Pak, mau ayo Pak. Ayo Pak. Ayo Pak. Anak bola nih. Anak bola nih. Napa iki rame-rame? Napa iki rame-rame? Betul apa? Gak apa-apa Pak. Mancanan biasa. Iya. Jadi kan dari pulau. Bohong. Enggak. Kita Sik. Kuwi gak aneh kamit ya. Iya Pak. Mboten Pak, kula kene mboten kenal. Tanah koran. Iya tenanan. Betul gak tahu. Wong anyar Pak iku Pak, Kita wong gak anyar tahu, iki. Kamit iki sapa? Anaknya kok Pak semontrak itu Pak. Sing ngontrak. Tapi kerja Pak aku sakjane. Iki lho Pak. Ya kira-kira simbole iki lho. Gitu le. Ono wi gak apik le. Kuwi anake wong le. Kaya Pak sekolah. Iki ngono tindakan sing gak apik. Jahat bro kowe. Tinggi kowe dolanan apik-apik ae rasane. Tapi kok Pak seru kok Pak. Apa dulu napa? Gak seiring ngono. Mendinge sampean iki dolanan sing apik, aja nek buli-bulian. Kaya ngono kuwi. Nangis bisa. Oh. Wis ya ojo dibalen nek. Terus kowe kabeh lan jelas sepuro BDE. Iya Pak. Ya, lah. Ayo Kak, ini di sepuro. Ayo Pak. Berani ya, maaf, aku punya salah teman-teman kene. Ini gak malah ngulangin nek kok. Maaf ya. Iki lo marahi kau. Wes ta. Apa toh? Maafin kita ya. Ya enggak apa-apa. Udah dibayar mana dong? Ya. Sepurone ya, Keisha. Ane bareng ya. Ya kaliane indah Kaisa. Ane tadi mau seru. Kayak bareng nek kok. Iya enggak apa-apa. Wes. Iki lo carry. Tuh, itu. Iya gak apa-apa yo, sing kuat. Wong yo mesti ana eleke ning kowe. Sabar yo. Iya ndak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lho, kenapa? Lu sih. Ada apa iki? Tadi anaknya dibully sama temennya. Terus, kenapa dibully? Dibully soal fisik sama ekonominya. Lah kenapa sampean sedih toh? Ya sedih toh. Bapak lo kan yang golek duit tenanan makan pin aku kayak Ya sak bapak tak golek duit biar dibully. dan ngono lho Pak kok golek kerja sing kerja kelas. Ya.